anggegono Baratanana winduwiyan ora patut banget, ora patut banget. Durung nganti aku nyawang Pak Gemis sak kancane lah kok iki ana rantap-rantap. Lumaku mengetan. Lumaku mandek, mandek. Ora pangling. Iki para nayaka apese lurah gedene glondrong nggawa bono mandek, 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 mandek. Hei. Mengko ta mengko kowe wani ngendhek marang lakuku. Ana tapel watese ngurut sewu iki desa kembaran, desa kembaran. Yo. Aku ndak takon kowe sapa lah kok wani ngadang karo lakuku. Ndaplang sak kancamu. Yen kowe takon karo aku cantrang balung, kowe cantrang balung. Dasar Puranyata. Ayo, sapa kowe? Aku ingkang ngawal para glondrong saka Banyumas. Prajurit Mataram. Kowe prajurit Mataram. Yo dasar Puranyata. Jenengku Jayaningrat. Kowe Jayaningrat. Bakal lumaku menyang ndi? Aku bakal sowan menyang Mataram. Ngeterake pajek lan abon. Kebeneran. Yen kaya mengkono api-apian aten. Api-apian aten iki. Yen kena tak prenggak ne becik gak jaluk sarana alus tinggalen apun-apun kelawan pajek kang mbok kowe. Kepiye? Tinggalen apun-apun lan pajek kang mbok kowe. Yen kaya mengkono ki arep begal aku sak dasar Puranyata. Wae. Den, lha wong pirang-pirang ditakoni sing mburi, Den. Wis ora usah. Ora wurung iki mengko yen ora diulungake dadi bandan. Mumpung durung kedadean, ayo tinggalen mulya. Kowe mulya menyang Mataram ya kena, Melayu ya kena. Yen mbok tinggal abon-abon lan pajekmu, kowe tak wene urip. Yen aku panggah kukuk, yen kowe panggah kukuk tiban tangan mati jenengan. Wae. Bar nantang kelawan glondrong kelawan prajurit Mataram oleh papan jembar kencengno jamang sumenggu tebak parapat. Ayo mati bareng tak ladeni.
endi wong iki? Ayo. Maju keporongan aja. Wah. Dodo muntaplir kinetap Jojo bang mawi ngowengis Kumedhut madoning lati
ora patut banget. Jebul samono kadigdayan onong baran isih tangeh bobot ana wong bagus-bagus lah kok begal wani begal prajurit Mataram mas padakno aku nggawa apa aja mung siji rangkep posae aku ora bakal tiban gandaku kelakon pecah dadamu. Wes. Nanti wah. Wes. Wes. Tak ladeni. Ora patut banget. Dimas Cantang baru nganti ke Pelayu. Wong Mataram. Glondong. Ora gelem ngulungake abon-abon. Kelakon iki coy urip mungsuhmu. Jiweng, Nur. Kowe nang ndi? Ngaso. Ngaso nang ndi? Tengene Pak Tukiman. Lah liyane padha perang. Lah kok ora lah, mboten mawon lah.
Jebulane rekasa perang. Wis. Iki abon-abon Mas Picis Raja Brana. Palawija dikukut digawa menyang Meden Julek. Mpun entek napa dereng? Wis entek. Iki sirah-sirah sing pating glundung dicemplungake. Dicemplungaken soloran. Lha wong perang nang Kembaran nganti ngulun-ngulun tekan Bendan iki. Rene. Bedes. Ayene. Diguang teng putih. Dibuang kono, dibuang. Oh, lha iki anak soloran iki. Ya iki. Diguangi ning kono. Sirahe dicemplung-cemplungake, awake dipendhem. Nggih, dipendhem teng mriki. Eling-elingen sesuk redaning jaman. Gandeng kene kanggo mbuangi lan kanggo ngaso Kakang Bama Wijaya nggo ngglethake pedhang utawa bendone. Sesuk tak jenengake Situk Bendan. Sigra bala kang tumingan ngacam posam yangga dali ler katet wi letek godhong Danyang gomang muncang niti latinya
kendali kaya Surawilaga bau dendanyo mangambak kaya dendanyo mangambak kaya sing ora anu. Oh nggih sinuwun, kados pundi sinuwun? Kang abdi kabureh nderekaken rantap-rantap para wadyabala. Lah kok sami ngaso menika badhe tindak pundi? Iya. Wis suwe Kadipaten Ngambal ana kram. Yen aku mapan ana sak jroning kadipaten kok kurang wicaksana mula aku banjur mlaku-mlaku kepengin tetinju nggawa prajurit saglar sepapan awit rasaku ora kepenak. Oh nggih, sae. Ning menika ngetan ulon ngalor ngidul sampun kemput kok mboten wonten jundrungipun. Kula mireng-mireng mapanipun wonten weden julek kaya mengkono sing ora anu. Monggo Kanjeng Dipati. Iya kepiye karepmu? Kula aturi semenit sawetawis. Monggo kula aturi ngaso. Banjur lah menika menapa wonten grumbul menika wonten grumbul ana grumbul banjur mangki kula damelaken unjukan kula damel ya becik yen kaya mengkono panas-panas ngene goleki angel temen dhewean aku tak golek kanca anak lanang mrene Nun ya aku duwe pripun Pak pripun kula ditimbali ngasuh dhisik nderekke Kanjeng Bupati ki ngasuh dhisik lha niki mau ajeng teng pundi goleki begal sing gawe keraman ana ngurut sewu mongko Kadipaten Ambal saben bengi kekes lha nggih kekes ning kan turene kula mireng-mireng rejo lho rejo ngono rejo ning awake dhewe rak melu nayaka praja Ngambal nggih terus kersane ngaso dhisik Des ngaso ajeng reng-reng apa lah iya lah kae engko dianggurake oh nggih cocok Pak iki karo ngaso mat-matan mangkane wis jam pira piye wis lha ya ngene sekali-kali prihatin lah ya ora kok prihatin banget nggih niki gandeng kalih ngaso teng Jayan kalih ngestreni nggene kadang kula sepuh Pak wis lha kok guna mangkin riyen Pak ampun diganggu mangkin kula ical jajal kula tak nyuwun anu arep kon nyekar apa lha nggih nyekar riyen kalih nggih ngaturi nah nggih matur nuwun niki kepareng ken jiweng lha kowe apa jiweng lha nggih karena niki ganda ngestrene anggenipun Raka Mas Martono kalian Mbak Wiwit anggenipun kagungan kersa netepi darmane ngasepuh mula kramakaken ingkang putra Mas Dimas Yuda Indrayana kalian Mbak sinten nggih Lia Astuti napa nggih mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin lah kula nggawa kanca sak bergada niki saking Kadipaten Ngambal makanya ora kur prajurit tok ora kur prajurit lanang nggih prajurit putri nah niki kalih ngaso kalih kula tak kempakaken udut niki kenalan riyen ya arep kenalan apa nggih kenalan riyen jajal sekang urut kacang sing sebelah kulon dewek sing sebelah kulon nggih monggo Bu diasta Bu
Iki mawe kenalan. Lah nggih. Lah nek sing mriki kenal lah liyane sih. Sing kenalan sing nom-nom mawon. Nggih ampun. Sing sepuh-sepuh mangke. Lah cocok iki. Jajal sekang sing wetan, Dek. Wis ana sing awal. Wonten sing awal napa, Pak? Ana sing awal ning jaba. Lho, sinten sih? Mengko tak dudu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Sekali-kali melu wayang golek, mboten napa-napa. Nggih. Nah. Ujarku wetane kana. Lah bingung napa? Orang ngerti arah kok. Lah nggih ora kok jenengan sing bingung. Kula nang sanding jenengan bingung lho. Wis. Walah wis. Lah iki medenine nek Kadang ora. kepriwe sih? Oh. Aduh, Jan. Suarane yo, suarane. Ingkang asma, Mbak, ingkang asma. Anjing derek kepang jing name kula Kalisa. Oh, namine Alisa. Kalisa. Oh, Kalisa. Nggih, nggih. Anjing. Waduh. Ingkang pidalem saking pundi, Mbak? Saking Buayan mawon. Oh, Buayan. Nggih. Buayan niku luas. Buayan luas. Nggih, kancane kula kathah Buayan. Nang Kancane. ndi bae kowe? Teng Rogodadi wonten. Nah, terus. Teng Sikayu nggih wonten. Terus. Sikayu Buayan wonten. Ngendi yo, Lek? Teng Koparman nggih wonten. Oh, nah, terus meni maning. Nggih. Lah jenengan Buayane pundi, Pak? Kecamatan Buaya. Kecamatan Buayan. Nggih, nggih, nggih. Kayaknya orang perlu ngerti desane lah. Oh, nggih, wis. Mangsa ora sesuk tak lacak imene. Lah kuwe bahayane kaya kuwe bukan kon nusul ya kuwe. Sampun krama menapa disinggel? Niki. Aduh Jan. Priwe ya? Nah, lek Meh ping 3. cepalang. Nyuwun ngapunten nggih, Mas. Des. Ya, sapa? Wis engko domehi kowe dhewe. Wis ora apa-apa sekali-sekali kok. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, cobi sebelahe geser. Nggih, sugeng dalu. Iya, ora apa-apa karo ngantuk-ngantuk karang Nggih, wayang. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mas. Nggih. Iki sapa ki jiweng apa? Nyong dudu jiweng kembarane nyong. Lah jadi iki puterane Sungorano sing namine Iman. Oh, nggih. Ingkang asma, Mbak? Nggih, kula Indri. Nggih. Mbak Indri, nggih matur nuwun. Pidalem Mriku karet. karet. Oh, karet niku mlebet Kadipaten Ambal. Nggih. Nah, niki Kadipaten Ambal. Dadi riyen niku nggih matur nuwun. Kadipaten Ambal nek karet niku sak kidul alun-alun. Ngarep SMK ngulon tekan ngajeng masjid niku riyen alun-alun, nggih. Siji maning. Nah niki sugeng dalu, Mbak. Alhamdulillah. Niki bulik niki. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Sehat, Bulik? Alhamdulillah. Syukur. Kula wis rada Kuru-kuru. deg-degan kula mau. Wis, Jan. Alhamdulillah. Wah, mulur. Nggih. Ingkang asma? Kula Uut. Ah, nggih. Nggih. Iki isih waris. Ya, isih waris. Nggih. Saking Blengor niku nggih isih mlebet tlatah Kabupaten Ambal. Nggih. Ya, wis. Kok sing liyane mengko liyane. Siji maning sebelahe. Matur nuwun wis kersa berkahi. Waduh, siang kersa tindak. Wah, matur nuwun. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Ingkang asma niki kayane rada ado. Mingkrot to. Lah nggih. Nggih. Nah, nggih grab ora nganti 2 jam tekan. Nggih, nek ngebut. Nggih. Nek dalane halus. Nggih, mboten grunjal-grunjal. Wah, jan. Matur nuwun kersa berkahi. Ingkang asma, Mbak? Nggih, kula Husnul. Nah, iki sing wis kondang nang Urut Sewu wiwit sekang Ngayogyakarta tekan Jetis. Nah, ngene iki sing gawe ontran-ontran saking Napa? Pal Bapang dugi Jetis. Wis kae Gomo Wijaya. Oh, lha ujar kula niki anggotane Gomo Wijaya. Kok sampun sapa-sapa? Ingkang pidalem, Mbak. Dalem kepil. Nah, nggih. Sega kupat sega liwet mugi-mugi diparingi sehat, selamat, Mbak. Amin, amin. Syukur. Nggih. Nggih. Ampun digeser yen kula tak nyuwun gongan kagem para lenggah kalian nyuguh manten putri. Ya wis ora apa-apa karo ngaso. Sebab dawa lakone. Ya.
ning mau wis dipeseni karo Pak Martono. Niki gandeng caket kalih masjid kalih musala niki setengah telu kudu rampung. Wis. Jam kali sih. Lah. Lah. Dening sih Pak. Lah wong arep padha anu tahajud. Senengane Bapak gawe ontran-ontran mawon. Nggih. Monggo dibawani cobi kalih nyangoni penganten kekalih. Nggih. Nah. Niki pelok bareng apa pelok bem? Barang mon. Pelok bareng nggih, derek monggo. Gegarane. Wow. Oh, wow, sampun nggih gantos. Monggo katur dateng pinanganten kekalih. Ah.